Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Ilham Satrio Bono saking kelas 12 IPS tunggal, nomor absen 19, badhe nembangaken serat Wedotama pupuh kinanti pada kaping 3. Pangasahe sepi samun aiwa esa ing salami samangsa wis kawistara lalandhepe mingis pasrah ukir reksa muka kekes rabedaning budi. Cekap samanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.